Ojo cepet-cepet. Lanjut nyetel gone Cinta Audio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salame lali boloku. Masih bersama Cinta Audio. Sepeke ndenge wis dibahas neh pondak iki. Kembali ke bahasa Jawa. Pang rolas selikurane 16, walulasane 10. Apa iki? Info pecing ngeset bersama Pak Man Sonder. Kabelnya larang gimang jarene, 5 juta luru. Ngancok, ngacori. Ini tuh kabel 6 juta tangan tuh saya tak pengen tuku larang lah. Untuk sih 5 juta, Kedua lah ya man, murah, oke. Mereknya apa? Tempat kita yang cico yuk, kita montor gini-gini. Raruh, mereknya raketok. Imponen, boleh. Kalau merek Orion pah kaya roti. Oh, roti lek Orion yo larang kok. Maya. So, oke. Okay. Kabel tok yo 2 meter regane 5 juta. Wis. Lemes iso kan kancane. Yo, anyu. Lener tok e. Oh, 10.000. 10.000 nomor telu konek langsung tak rekam dari dapur pacu. Lanjut suara kursi. Masih. Guys, setting subekan. Mas ora diiki blas to, Mas. Piye to? Rugi nek tuku ae. Heeh, ora digawe iki ngene apa. Tambah apa, Dun? Iki berarti on 6. Cek di setting bolo sing sabar. Speakere 18-ane madhep ngarep. Ora selikurane madhep njaba, esmanite ning njaba. Selikure 18-ane madhep ngarep. Iki wis piye anu piye?
Pol. Sik, njajal, tak anu sini. Iki spekere nang jero. Iki manete nang jaba to. Selikurane sing manete nang jaba. Gara-gara magnet. Lah nyete ora padha, Lur. Intine ngono tok. Selikurane kebanteren berarti. Enak wong repot iki roh purai. Si enak wong repot. Engko lho lha wis santai, engko lek wis mlaku ya. Golokno iki lho, mase iki lho. Tapi saiki jek repot. Ono stiker cepetan kuwi. Nek kene ilang, stiker Pak, stiker Pak. Oh, stiker. Oh, nek stiker kok nyepot dhewe iki lho. Kae nek ora mlaku tenggolo kuwi. Nek kene ilang, Lek. Kae ra krungu kae. Nek kene ilang. Lha nek ngono piye? Ilang ora? Iki kudu ilang soalnya. Omong. Artiane iso omong. Peh berat. Kilo lur kabel e 1 juta. Loro. Wah, kabel pokoke racing. Iku kabel Orion. Kayak taruh kaki iki. Betliko. Orion audio. Piro? 1 juta. Video dilanjut nah lek wis muni apa piye iki penake juk kaget wonge aman iki speaker nek jebul iki kudu ilang banter. Kuwi dilene mek gur 30 cm. Pas 37.
kurang lah 30 juta. Disimulasi. RTA ini ngomong RTA ini ngekel RTA ini bisa ngekel RTA ini bisa ngomong langsung ngomong data gue itu udah kena mampu sih loh mampunya terus kok tak malah itu sengket itu udah perlu nyeting betul gak? Betul gak pasang flipper urip wes gacor utek iki RTA iki RTA-ne iki cek rokokan RTA-ne lur lur meu aku tahu lo nih jejak rasa di sel cekal Federer dok ini langsung ngesel mindar ini ya rumpul toh di buvi piye carane wahai para pejabat tukang ton bukan orang jahat kami ini hanya pelaku seni yang sedang mencari nafkah anak ini sisi gak sinyalnya gak waduh ya diwalek nyejel kok kabel ya sampai tok wah ini celikuran tok 5W jadi 5 bayi 5 bayi 5 bayi dan diampu tok ya kan kena tinggi, nge-prank ayo tapi nyepotnya tembok ontran kan di? Api belum balik idule kocone omae kie tandalan kocone Terno, Mas, banter.
bantri aku nek kene. Iso bantri aku ning kene. Production.